torak. Lho. Lo. Masa arep pindho. Aja. Arep apa? Biyen isih cilik saiki kok go wedi ya Pak. Ya, selamat malam Bapak. Suarane lho, Cil. Piye, Nduk? Om Rudi selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu Om Rudi. Sugeng dalu wong ayu. Suarane khas iki, Cil. Kowe iki piye ta? Dari kecil kula nggih memang ngeten iki lho. Suarane mulai cilik lho, iki sing ngobani cilik sapa to aku, Bos? Awakmu to? Lho, oh berarti anakmu tenan. Anakmu karo sing sapa? Enek Deni lho, kowe wedi apa piye ngakoni tak? Ada mama lo di sini. Aku lho omong-omongan karo Agus. Wo anak paribasan lho. Paribasan. Nah, ngono wae rumah Aja saku. ngedek-ngedek iki lho. Titik-titik ngaku anakku wedok rumah kamu. Anakmu karo sapa? Pokoke anggere ayu diaku anak, Ah. anggere nek sugih Ngono diaku kuwi lho. dulur. Ya jenenge wong sakmene kan saumurane anakku ya tak anggap kaya anak. Lha wong gedine lho padha karo Kok kaya anakmu lho, anakmu sik cilik lho. Iki kok cilik neh lho. Susu tak wantem tas mulim. Maksudmu mau anggap apa? Ya tak anggap Mau anggap apa? dulur. Loh. Ya lek kono gelem. dulur mana? Lah iki kene ayu gek irungmu mletok Nah. Lah masa malah api irung kok timbane irung sing mancung ngono kuwi mangsamu. Lah nyang apa? Lho, irung mekrok itu direken boros. Irung mekrok itu istimewa, Bro. Merkok. Istimane ning ndi? Lho, mekrok karo mancung kuwi nuwun sewu lak masalah udara kuwi resikan sing mekrok. Lah kok iso? Hawa ta? Hawa. Hawa ulune Oh, akeh. Hawa. Heeh. Ulune akeh sing mekrok dadi nyaringe udara itu lebih sehat. Oh lebih bersih. Wong Ora ngono. percaya. Lah kan nuwun sewu koi kan duwe irung apa ora? Lho, duwe. Ning ndi gone? Irunge koi ta? Ya, Ya ning gone. ayo ning ndi gone? Ayo. Lho, gone ya ning irung ta? Awakmu jarane juragan koi. Sik ta? Koi iki manggone irunge ya ning irunge ngono. Ya ora ning irunge. Mosok irunge ning kupinge? Kan ya ora mungkin. Ya ora enek mesti. Ayo manggone irunge koi ning ndi? Lah nyapa kok ngurusi irunge keri irunge koi. Irunge aku dhewe kaya kene ngurusi koi barang iki lho. Kowe rumah saku ora Wong iki kaya iki lho. Lintang koi. Lintang Kairo kok. Lintang koiro. Lintang Kairo suarane penak, Bos. Halus. Iya mergo Suarane mancung. Iki- Suara halus uga mergo mancung. Mancung. Kinat. Heeh. Nek suara mekrok ngono apa iso suara halus? Lah bojomu suara apa ki irunge mancung suarane kok gembreng keterak kucing. Wi maune suarane ya halus. Terus saiki? Lho bar kuwi terus keterak kucing. Rumah saku. Lintang Kairo ki najan to isih sekolah. Ning nyatane ya nyinden teko ndi-ndi. Alhamdulillah. Rame ning pulau Pangestunipun ning panjenengan pulau Om Jawa, Rudi. ning pulau Kalimantan, ning pulau Sumatera. Rencana Alhamdulillah. sampean arep ning Palestina ya? Loh, kok teng mriko to jenengan? Sampeyan Panjenengan nyapa to Bos ngaten ngurusi iki. sinden. Nyinden. Lah kaya ngene mbok pamer ning aku. Lah bojone selentem. Nyindeni bom liwat. Bojone selentem masa kaya ngono ya tekan dindi. Tekan dindi rame. Ingene minggat ning tilih napa tukane gelang iki. Pak aja minggate to, Pak. Maksudnya bojoku ku yo rame tanggapan ngono. Tanggapan apa? Ora Wulan kaya ngene kok rame tanggapan aku pengen roh wonge aku. Nah, Coba Sinten-sinten. ulang tahun PT Selekta yang ke 75. 75. Pak Direktur Alhamdulillah. Utama juga masih lelenggahan. Bapak Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah tasik wungu panjenengan Iki lho, Cil, ora kaya anakmu iki lho. Sugeng dalu Bapak, tasik wungu Bapak. Anakmu tahu sugeng dalu bleyek. Unggah-ungguh Bleyek semaput ya. Anakmu Semaput. Kan mari ngomong ini terus nek cabal belang diantem ndase semaput. Mas aku. Nggih, Kowe jane kok iso diucapkan. mancing barang. Lah apa to? Nyambut gawemu ki apa terus ane senar. Kowe gledah-gledah ning kono tak tonyo pisan sakoke. Om Rudi suka mancing ya Om Rudi? Oh ya, saya itu apa-apa saya pancing. Wah. Opo ae tak pancing. Apa lho ora kepancing wong sitok iki. Sore mau percil wis tak jak omongan tak pancing dhisik. Entekno duit. Yo. Iya. Buat Pak Sujud dan sedaya tamu agung. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun buat PT Selekta yang ke-75. Semoga semakin Kowe tangane gedhes. Mas aku. Ten iki lho. Lah ora lho,
Awakmu dalang apa-apa kok iso nggo baygon. Kok kaya apa? Kuwi antiseptik lho, itu jaga-jaga. Kuwi tak nggih nyemproti serangga-serangga sing nyedek. Contone kowe lho seranggane. Ngerti tumo. Contone awakmu kuwi. Enggak, Pak. Kowe ngerti rambutnya susu tumo to. Tumo mbiang. Yo. Iya, semoga PT Selekta semakin terdepan. Amin. Semoga Iki bahasa Indonesia. Jawakno. Penontone nek sing Jawa nek sing Indonesia. Ditranslate Jawa no. Mugi-mugi transit. Heeh. Semoga Mugi-mugi ya. Anu persis bahasa Inggris kowe tamune reno-reno kok. Inggris, Indonesia, Jawa. Sing luar pokoke awakmu. Ora percaya kari dhewe bar Jawa Inggris penontonnya kok luar negeri oke. Yo. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta semakin unggul ugi jaya saklaminipun. Bahasa Inggris. Ayo. Aku bahasa Inggris. Kowe ora percaya aku iso ya? Wis aja guyu-guyu kowe ora percaya. Basa luar sing mbok isoni. Ayo bahasa Inggris. Basa luar sing mbok isoni apa? Inggris apa? Ngono kementos. Iso iki. Omongan karo aku deluk-deluk but because deluk-deluk ngono ayo jajal. Iya. Inggris apa Hong Kong? Iya. Inggris. Anu Dok. Ya kuwi padha kuwi. Dari kamu bahasa Indonesia dulu. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta makin unggul ugi jaya saklami-laminipun. Nah. Big class. Lah kok sithik Big class sih artinya apa? Kelasnya lebih bagus toh. Iya, masa mau sithik tok. Ya sithik ae ora Lah sing ngarepe kok gak diterjemah nih? Ah mugi-mugi iki apa? Mugi-mugi itu apa? Golek Bahasa Inggris Inggris. golek. paling tidak kamu sana mugi-mugi kowe. Kowe ape mateni kancane kowe. Paling tidak I hope ngono kuwi lho. I hope. I hope a student class big. Ngono titik-titik mbok wis rawungmu sapa aku gumun titik-titik omongan ngene lho Kang Badewe panggang ngono Endi? opo Aku mau nyeli Badui. Badui kecerekmu lah. Ngene lho Kang. Badui saiki ngene. Nyapa Badawi bocah kan Badui. kuwi sapa kuwi ya anu ki sapa muni apa kowe Lah napa? muni apa kowe mutasan Badui. Baduwi. Uduk Badawi ya mau. ayo Ndra tutuken Ndra enggak lintang diaturke buat Pak Sujud Nyanyi apa, juga Dok? para Ngaturi. bapak ibu Buat- semua keluarga besar PT Selekta. Oke, semoga buat Bapak Sujud dan semua keluarga besar PT Selekta semakin sukses ke depannya. Amin. Semoga sehat selalu Bapak. Amin, nggih. Tambah-tambah rezekinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Anu ya nembang njajal ngangge bawi nduk bawa Bowo. Kalau pengen Banyuwangian iki. sirku tak bawa apa to Cil Kowe muni bawa dadi bawi. sik saiki lek Baidui. Kok panggah baju itu Mas? kuwi mara tuaku mbiyen tak tau ampluk Mas aku Oh niku wau to? Iya. apa Anu Badawi. ya buat Ayo. nembangin apa lek Banyuwangen bawa Banyuwangen nggih Bowo nggih. membiat mayone Suarane sapa? Suarane sapa? Sing urung teko Banyangi Lumajang wis balik kuwi mau. Lah nyang apa Suarane saka membiat mayon Lah awakmu membiat mayon nyang apa to Tak koprok lho. lah kene yo jebolan Banyuwangi kok ya. Banyuwangi pundi? Banyuwangi. Sampeyan niku Banyu Mili. Alasku mitir sing bendi Oh! ngene kae Sing awakmu sing Acian. alas kae. aku nongkrong ning jero mobil sing takon ngono koplak Oh, ngene iya. kok aku karek nampa ngono lho Sing gawe pondokan dhewe pikir dalan. Aduh. mas aku ya plak lumpur plak aku Kelak kleru tak bener nih. Iya. Ya. ya Lho. Mas bakul dak bayang. Membiat mayoni Yo, enak no yo te alon-alon biyen hang penting kelakon Dion. Yuk. Jiro lupat. Terus Cil dalam kono nek dalane apa ora Boten. Rono wong telu Rono iya, ben rada iya. gerake iki lek kowe genjleng iso rusak nah Suarane
Oh, ha, hi. Yo, alon-alon ben hang penting lakon. Til, kurang ngombo kono. Enek dalane mrene kono. Nah, nyedak para tamu kono. Mas Percil mawon to? Lho karo sampean katut wong telu katut. Nah. Ayo, kula nyeluki neh. Lah gawe apa to kuwi? Ayo nembange buat panitia kok buat penonton palu. ben ketok kok kono. Nah. Sewu Bapak sedaya kemawon Ibu. Halus dan penak iki suarane. Nek ngono nyelot genah to? Nggih. Pamriksa nyelot genah, nyelot cetha. Ya nduk, terus nih. Suaran. Yo, enak-enak to ning hang penting lakon. Cek penak golek nang kono sajake golek nang kolam kono njaba kono. Ngene lho, Bos. Aduh Masa golek. Pokoknya kene Pak Ucut ya aku ning ngarepe pas ngene ngene. Gelem kowe. Ayo ning kono ora apa-apa sik untuk lagu ini khusus buat bapak-bapak ibu-ibu sing wonten kursi tamu. Gandeng abang Ora Dion. Nyerang miai Topor. Aku ngomong ora koden. No suan Apik. Ya. Piye rasamu ngrungokne suarane Lintang? Suarane Lintang, gamelane nyampleng, kendange Nyampleng. pas. Dalange? Dalange nggih sae. Sae jos. Sae jos jenenge ku wis sembarang saged. Hah? Kowe ngelem aku pek enek aku tok. Lerane aku ngrasani kowe. Wah, Iya. kok ngamuk. Kok iya. Kamu ngomong iya. Ora. Ning ngarep kowe peh sampeyan dalang paling ganteng dhewe ning ngarepku. Ning mburiku dalang apa kae Ya, wingi tombro dirasani. peto. Iya. Ora. Mas aku. Tapi lagi engko sampean roro to. Engko pas gara-gara tak dudoi. Aku duwe murid. Kowe. Anak. Awakmu kok duwe murid iki. Nan kok gara-gara unggahno ya. Gara-gara ya. Ah. Tak unggahne aku wis ngopeni bocah iki tak kon joget serampat istimewa, Bos. Tekukane boyo apik, boyo iki jangkane sikil apik. persis karo aku. Esem-esemane. Gara-gara ya. Mimike wajah, mimike Muridé wajah. percil iki kaya piye lak joget. Diwara-warane sik lho. Engko. Nanti tunggu sak gara-gara muridé tak percil. Ya, ndu. Ya. Engko gara-gara ndu. Mas aku. Ya nduk. Pianyu Ngene iki. Oh enak lho. Ngene iki lek ora ning selekta mergo saka mareme ati ngono ora kedadian. Ya. Leres. Kowe tumon, kelirku nendi? Lah kuwi. Lah niku Lah Lah, niki. adepku nendi iki njajali? Nerono. Lho lah ya mergo saka maremku pengen nonton Lah, kowe kok kono nggih, lho. nggih, Pak Sujud Nggih, mantuk karo mantuk. mesem nyawang lintang. Nggih. Kok yo Bareng mirsani slentem Pak Sujud gedek-gedek karo mesem. Nggih. Ning bareng nyawang kowe kok Pak Sujud kok kaya ngene-ngene nyang apa? Napa, Bos? Kowe urung nggae parfum kowe. Ora pengen ngekeki dhuwit, tapi dhuwit ning Tak sewu ampluk ngawur. iku lho bojomu diadepi dalang terus ora apa-apa kuwi los aku ya. bojomu lho kuwi. Lah Apa? kowe madhep rono ora apa-apa to. Lah Eh. bojomu didep kirek kowe ya ora nesu. Lho, Ha kowe padha areng ngirikke aku kowe. Ora iki lho. Eh? Bojone iki lho. Enek temu pirang perkara lagi kowe karo ngomongane ngirik. bojo lho awakmu ngomong kire. Ora, Pak jenengan boleh. anu cobi jegong riyen pripun? Anu saged mboten? Lek perkirian ki ketoke apik kowe. Mas aku. Ayo to. Sebenarnya Pianyu Lor lan kidul ning. Lor lan
dot, lor lan kidul dot, lor lan kidul dot. Kaget aku. Son Patenono sone anu lho mikir Patenono sing. Aku ki roh lemu ning kono ki melu, pengen melu rono ngono. Ayo sampean kono, sampean kono. Yo. Hangkaliat liwat senang susah nanti pelamyangan umelaring taman sari nuswantara pelamyangan umelaring taman sari nuswantara. Nyanyinya apa, Dok? Dicebloknya apa, Dok? Anu, Pak. Dilebetaken apa lagi? Gelang alit kenek, gerajakan kenek manut anu. Gelang alit ki mau. Gelang alit. Oh iya. Ah, cocok. Gelang alit sing piye, Cacil? Aduh. Dor tembak. Iku kuwi waktuku kecil nyapa kok iso. Prok jadi apa? Malah Pak Tarno. Mas aku. Gelang alit ya iki lho cakoknya. Yo Siarno. Yuk, gelang alit bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya. Budaya sok. nggih, Pak. Lho. Wis kelakon samene lele. Isun yariko Yani Raya nana pesisire Sono walas nana watase Tangko piring plonjo dialung nongkong kaya ngapa?
sih, Pak. Mulai ngucak-ngucak. Kumpul mengani. Wis ta. Tapi nono dalani eman mindah niya nono pesisire yo sono welas ono watese yo Cik Ya ya Kang. widang kopine Halo. Ojo lali tumekaning pati oe wis kelakon semini lawase isane ori kekecani semono seni ya nono yo mulariko hati sekaraya nono pasti lho yo sana balas nono watase buat tengkok keparang rapuh piring plancak lain-lain sombong akan rika Mas. Berantem dangdut kok. loleh ya wis kanthi manis saiki sebyang Sa sa sa. Makane pati Luar biasa. kene Til jak kene Til nah kene nduk Aku sing seneng kaya zaman dangdut tahun lawas. Banyuwangi piye Yo wis ke di mane terus sewangan au wae Dinata pancen cara
Cara dangdut lawas sih penak. Nggih. Demen aku. Iya, enggak sida. Mas, sampean aja ngono lho. Nyang apa? Wah, wis ngomong ngono kuwi kono kemangkuken akhire nesu. Tungtak Sing nesu sapa? Cacan lho, sampean muni, lah wis muni. Yo wis ke leni maneh. Oh, ngono. Saiki sewang-sewang ampun ngantos muni ya wis. wong ngono dadi pokok muni kuwi mau Nggih. langsung muni. Enggak penak lah. Pancen dangdut cara lawas ki penak. Siap. Iya, wis. Ya. Masane kok wong kok kancane arep dipuluko nembang. Betul. Lintang Kairo, Lili tang kakak ii roro. Diwaca ular putih. Lintang Kairo. Lintang Kairo. Ya diwaca ular geni. Nah. Wis pokoke sepisan meh duet to karo kuwi, duet to karo kuwi. Duet sama Mas Lentang. Ayo duet apa? Lho. Beda apa? Duet apa isomu ya ping kene kono ya panggah kuwi. Pangatak. Apa ya? Mangkatak ki lah. Apa? Kok pangatak anu? Napa? Anu, apa jenenge? Apa? Lali aku, lali. Ya kuwi. Sandal Kudu. cepik. Enggak sida. Nembang wong loro diaturke buat masyarakat kaya ngapa sinden ki nek duet karo multi talent. Iki kan multi talent ta iki lentem iki swara apa-apa iso. Multimedia niki asline genset mbiyen. Genset. Genset. Ya, nadane Mas. Panjenengan kok sia-sia to, Mas? Napa? Oh sia-sia karena Niki mboten saged iki diapi ya mesti elek bos iki. Jajal kowe, Cil. awakmu ora ngerti. Botol biru kayak piye kok? Lali bos aku suwi. Tahun piro lho kuwi? Kuwi jaman aku urung rabi karo bojoku lho. Lho masa Aku ndagel wis tahun-tahunan. akhirnya ngoleh niki kae ya botol biru kuwi. Perkara botol biru aku rabi. Aku oleh bojoku ya ning selekta. Sing Ning selekta iki. sing dikangeni Pak, aku roh wong sing gawa ya aku kaya rumah aku. Iya, Lho, lali. aku batin ngudeni teko ilang, Percil teko terus gayane jagongan karo aku ngene. Anu lho Kang, aku tak nguyuh sik ilang. Lah wis apa sih aku ora ngomong jaman ki ora ngomong by the way. Enggak, aku sik urung Inggris urung. Urung. Sing ilang sapa ta? Because. Rumah aku by the way. Duet tembange. Duet lho. Lumo nempi ya. Gundul patul kemlelengan. Nyunggi wakul kemlelengan. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Hop. Wong kundo. Wong ayu. Wong ayu. Lah kono yo gak penak lho. Gombal sik dirayu. Wong ayu. Wong ayu. Dalam Kang Mas. Cil, kowe karo aku wis tuwek aja melu-melu ngono kuwi. Iya Kang, iya Kang. Jajal kowe ngrayu lintang lek bojomu ki ora balang sandal pengen ruwonge aku. Ngene iki wayahe sing nom-nom. Rumah sawu sing nom-nom rumah sawu. Pripun Kang Mas? Cah ayu zeyengku. Zeying apa? Ya sayangku. Oh, bahasa Kaul. Kamu tahu nggak di luaran sana Ada apa saya? banyak kerlap-kerlip yang ada di Daniel. atas. Wow. Apa itu namanya? Kene rungokno iki lho. Kota Batu. Lah, bintang yang di atas itu. Oh, bintang. Bintang selalu menyinari langit di malam hari. Wow. Seperti dirimu yang hadir di hidupku. Selalu menyinari hatiku sayang. Sayang, bisa aja kamu. Kamu tahu nggak? Lintang. Dalam Kowe muni sayang ning kono ki lahir batin. nggih mboten jane. Lho, kok mboten. Kowe nak anggepen lahir batin ngono lho. Emah, Pak Mak. Oh, ya bener. Bener. Aku ki wong sak gandeng-gandengi sak donya. emah. Yo, Roman. Dadi Cil, contohno sik Roman dulu. Kayak ben roh Roman. Iki rengeng-rengeng ngono wis kuwi mau. cerowet. Eh. Kowe goblok rumah iki lho. Iya ta rumah. Nah, Roman Cil. Cantik, Iya. aku di sini tanpa kamu tidak bisa. Terus gimana? Kamu juga jangan jauh dari daku. Enggak. Jangan sampai kamu jauh dari dekat denganku, sayang. Kamu tahu depan itu apa? Apa? Wong delok lho.
Kowe ngentayam Aja ngono ngecok toh. dah. Lah ngarep Depan itu apa? Ada bintang-bintang. Bocah ki PC lho, penonton. Oh iya, Bapak Ibu penonton semuanya. Itu merestui cinta kita, sayang. Masya Allah. Sama ngono. sayang. Iya sayang. Kamu tahu ini apa? Apa? Ini bunga. Ya bener. Loh, isine lho. Lah ya bener iki. Masa isine Lo bunga masa gak lho? diungkap nih gini Coba isinya kamu bunga? cium. Apakah wangi? Begitulah perasaanku kepadamu sayang. Seperti bunga yang mewangi setiap hari bila aku bersamamu. Dan seperti ikan koi yang di pinggir kolam. Pasti dirimu selalu mutah saat melihatku, ya toh? Langsung Wong ayu. Silva Nur Maulita. Selamat ulang tahun PT Selekta, sukses selalu, jaya selamanya. Alhamdulillah, Nduk Silvan Nur Maulita utawa Genduk Lit. Nggih. Lita kok Lit kok ya. Dalu menika dalam rangka jago hari ulang tahun PT Selekta yang ke-75. Lho, awake dhewe sak rombongan sowan mula nggon pertama tak aturke lagu selamat ulang tahun saka bulikmu sapa? Ya kuwi Putri Sartono bojoku lak bulike iki to. Mosok. Kowe iki piye wis saiki wis renteng-renteng runtung-runtung rantang-rantang kok ya. Iya. Sing penting pokok selamat ulang tahun buat PT Selekta, semoga jaya, sukses, berkah selama-lamanya. Amin. Nembang ya. Nggih. Nembang buat para tamu agung juga pamriksa dimanapun berada. Wong bengi iki ya tak streaming YouTube karo TikTok nduk. Oh ngono. Dadi ulang tahun hari ini ora mung sing ana lokasi sing saka njaban rangkah ya akeh sing padha pareng mresani. Tembange mboten angel. Ning endi nggonku goleki bote. Aku lek nembang Sunda, wah sapa-sapa tak sun. Kok tak sun piye to? Sunda iki mesti ala Sunda. Ya, bengi iki awake dhewe ora ijen sak rombongan, Nduk. Aku ya nggawa adimu wadon sing saka Kediri iki Genduk Lintang Kairo. Wah, ya saka Mesir. Kok Mesir piye to? Ya Kairo ya saka Kediri. Juga iki ya kegolong lekmu. Oh, Mbak Deni iki. Oh ngono. Garwane Mas Precil utawa iki kaprahe ning daleme kono Karan Bucil. Nggo digoleki wektu. Nggih sugeng lelenggahan pinarak rumiyin suwi ora petuk lho aku karo Mbak Deni iki. Oh ngono. Petuk-petuk ya mengkur ning pagelaran. Ning endi nggonku goleki buat pamriksa sedanipun. Ya. Ning endi nggonku goleki bote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani Najan adoh tak parani lho Masih. nuruti karepe ati. Tenang plak, tenang. Oh ini ulang tahun PT Selekta yang ke-75. Ninggal lagi aku kaya sinendel atiku. kaya sinendal atiku lho wong ayu. Tumetes nelesi
ora tresno mbok yo kondo mbok yo kondo lho lah sing prasaja ora tresno ora kondo iki piye aja kene kelahati tenan aku ora bakal kudeli dantak aku cara gelem ngendang no keplak aku kaya Ambon iki lho tenan aku cara gelem ngendang tenan ning aku wis kowe ngendang le aku tak sing mayang aku wis ngono neno aku tau ngeplak tanggoku semaput kok mergo ya keplak aku penak kowe lah kenapa jenengan keplak lah kan ngendang iki latihane ngeplak jaman kuwi aku urung tuku kendang waduh akhirnya ndase tanggoku ngono akhirnya trung tak bleyek ngono dek akhirnya aku nyontekne neno kaya ngene lelakonku biyen ngopo piye lah lo yen pancene ditinggal ya grengsengno cah bagus buat PT Selekta loh lolo le lalo vokale manon ngomong terima kasih Lita pinarak jumpa kene wong ayu jumeneng wong ayu tulung atur panglipur mapan woning PT Selekta bengi iki aja nganti ngujiwani gawe mergo Selekta duwe gawe ambal warso andong TV kene Katimbalan Kang Mas. Piye kabar kawusanane wong ayu? Pikantuk pangestu saking panjenengan kula sehat. Oh seger waras. Nggih. Sowan wonten PT Selekta bengi iki ambal warsa utawa sing diarani ya kuwi ngedum wujuding bebungah.
wujud ya kuwi Derek kaya kotak kuwi. Prabu derek atur. Apa kuwi ndelok nyang apa? Ndelok nyang apa? Wong delok iki ning Wong ndelok kok ngomong ki lho, ndelok iki kan mek ning kono tok. Kula tumenggung. Tumenggung sapa? Lebdo. Wong iki negara Sukodana ora nek tumenggunge mek ratune karo bojone tok. Tumenggunge wis Mati. Aja ta. Temenggunge kok iso ndongakno bojone kaya ngono kuwi lho. Piye? temenggunge keplites sebur. Aja ta. Lebdo Wiguna. Apa miringke gurem ceceker kan Mas? Iya. Ngaturaken iya. sembah bekti mugi kunjuk. Wong ayu, Dawuh. apa mapan ning Taman Sari kene tentrem ora ana beda Swijapa. Sabar, Bro. Ya sami tentrem kan Mas, mboten wonten Sila kirane kawepro, sawiji kriting. menapa. Oh. Mas. Yen kaya mangkono pancen kena diarani kowe iki wanita utama. Nek ana Kakung Asmati. Bali mapan ana ning Taman Sari, sira mesti dandan Sulistya ing warna. Tegese ning kene tentrem ora ning beda Swijapa. Mboten wonten Mas. Lek mabuk ning isor mawon, Mas. Apa kowe tresna karo pun Kakang Wong Ayu? Kok dadak tangklet? Tresnanipun Donya pratenglan. Mas, Iki apa to? Mas ulane wong ayam suara tanpa rupa niku napa Enek to? tamu Kuwi jenenge makhluk kang andupara. Adat sing wis kowe krungu swara apa Wong Ayu? Entut. Kok sangkrek? Awakmu wong delok kuwi. Yang apa to? Aja wong siji, bakal tak alangi wong pitu bakal ning ngarepku bakal. Kowe apa ora ngerti yen aku nggawa wadyabala? Kowe sapa wani gonjak marang garwaning sun? Kowe sapa? Kowe sapa? Pak Wujud. Aja Pak Sujud, aku ora wani to nek Pak Sujud. Liyane, karo kanjenge gah aku ayo. Ya aku Kang aran apel mana lagi? Apel mana lagi? Kowe ngerti sapa aku? Sapa kowe? Aku Prabu Sela on Seven. Sela Hadi Kromo Inggil. Yo, si Sela on Seven. Kowe arep ngopo? Aku ya ora ngerti iki sing bakal ape tak boyong. Iki jenenge Yayi Dewi Strawberry. Yo, Ngopo kowe seneng karo garwaning sun? ape tak budal tak gawa boyong ana ing kraton Indomaret. Hei, Keraton Indomaret kuwi. yen ngono kowe kudu ngliwati sing diarani ya ki Tumenggung Kasir. Hei, Prabu, sapa jenengmu? Sela Hadi Kromo Inggil. Sela Dikrama Inggil. Heeh. Aja mung siji, bakal tak basmi ana 5 ana 7 ana 8. Yen ngono kowe wani karo aku. Ora, Ora wedi karo wadyabalaku. sapa? Ya kuwi para melon mana lagi? Kowe ora. Apa cakap Melon sing kuning lho, kuning Berarti mana lagi kuwi jenenge? Ora percaya. Kowe wani karo aku? Aku prajuritku akeh enek bethek, Iki babi. babi, enek ngepet, babi ngepet. Yen ngono kowe wani tanding dina iki. Ayo, maju, maju. Bas, awak dhewe ora ngatur strategi lho, Bas. Nang opo? Nggawa prajurit mau loro. Alah, padumu pesan kalan karo aku. Aduhmu. Rumasaku. Pet. Aduh Yayi pujaning sun abang do lambemu kepranan jroning atiku. Gampang. Mustikaning wong sak bumi. Belok barang iki. Terusno. Sun tampang sun lelok lelok. Turut tono branto mamin ndang tak tung deng tung piye lek ku gandrung iki mau lintang asmara rasa ngene iki apa kowe walengkrik ngopo kowe Jenengan saged. umpama kowe duwe bojo iki mau tukokne apa
bakal tak iki arep kok pek bojo. Kula mboten purun Kang Mas. Melu wong ayu. Mboten. Kae wong lanang sing uripe bejo. Kuwi tau ceblok kawit kambile sing pecah dudu sirahe ning kambile. Kambile mongko ning omonganmu Kula gosok. kale panjenengan mawon. Ki pokoke adi-adi santet to. ora gawane nek Wong kowe tresno. ayu Tung tung tung. Babu bebujane ngati kaya ngene. Kowe arep gawa iki? Wong lanang. piye kowe diboyong karo kuwi? Senggal senggol senggal senggol. Apa awakmu Kowe melu aku apa kuwi? dewe. Derek niki bayarin niki. Kowe melu kuwi? Nggih. Duh dewa sapa Jawata. Jawab tokong wala sono mring wa mami besok kapan ketekan jenjer lan wong ayu umpamakno sinah kodhok tanpa kawanen prau sasat. ayo aku yang duwe kene jajal lek ngerayu bojone dhewe-dhewe kaya ngopo jajali nyidam ha syariat Mo. Mas, ngene kumat pun. wis ora apa-apa nduk dene kowe melu kuwi pancen takdir takdirmu bahagiamu sobekmu melu kuwi ya Ketoke kathah sobeke. mboten omong opo kowe pomon duwe bojo kuwi dene arep mok tukokne apa iki sesuk njaluk kalung pilang gram wong ayu nah kuwi ditunul sik njaluk pirang gram 100 gram Kang. aja to 100 gram 1000 gram tak golekke Kuwi apa ora Ayo. bungkuk 1000 gram. oh Ora nganti kono. lah kene wong sugih kok ya tak tukokke ayo Dalang ki garwane ditumbaske kalung 1000. Kene saiki. arep mau tukokne apa kowe kelingan bang titilmu tak tukok di skincare nduk Cahayu Skincare apa Mas? apa skincare biar glowing Skincare sing 3 setengah kae. regane pira 350 lho Mau ning sak trek digerak keluargane wong loro kuwi. Ya aja kaya ngono Wo. ta keluarga iki ya. cocok. Sing ngakon. Cocok, Bos. bulan madu njaluk ning ndi Ning luar negeri. luar negeri aja adoh cukup ning Selekta. Selekta ning kene taman bunga enek nek Awake perlu dhewe. adus ning kolam renang Kono turu ning Selekta. ning hotel Hotel. no kok ya Roh we sebabe apa? Apa? Wegah bayar. Kok iso? lah nyang apa Lah koncone kabeh ora mungkin bayar. Kere, warga kere. Lah, Awake dhewe kowe ning camping ndi? ning parkirane Selekta. Kok tambah kere. lah nyapa kok ora ning kamar Ora apa-apa, ning kono nggawa anu dhewe, nggawa apa ki jenenge camping. Tenda. Tenda, ora kaya awakmu ora bayar. ning kan mergo kanca sedulur Aku ya dulur ya kanca. lah kowe Ya ben. Lah kok ning lah parkiran. nyapa kok ning Ora parkiran apa-apa, luas malah lak playon po enak mlayu wae. Apa awakmu? Masaku. Kowe keluargamu apa mbok kae apa jajal coba? kowe njaluk mobil apa nek perlu sing ning donya regane sing diproduksi meng sitok sing larang dhewe Limited edition Mas. limited Aku, edition Mas. Alphard no. Alphard sing tahun keluaran baru ya. Iya, yang baru. Ora kaya nek percil sing tahun lawas tuwek ireng kae. Elek. Ya. Gek muni trenteng teng teng teng. Heeh. Tuwek kae nek percil ireng kae tuwek kae. Sing enek mburine nek gambare ngene-ngene Wis kae ora tuwek. usah tuku sing mulo-mulo awake dhewe Mas? tuku hijet. Lah. Suwek. Kok ijet. Ora apa-apa. Kulitku malih. Ora
masalah awake dhewe budal klunuh. Muga-muga mesine mbledos. Lah mbledose ning pas omahe dheke. Padha omahmu. Pengen dahar apa wong ayu? Kene lungguh rodok medun kene men saya caket karo pun kacang. Aja nganti kalah. Aja nganti kalah karo tangga sebelah. Mas, kayak dipangku aku Wes pangku to. enggak kuat tuh sumpah gak kuat. Botol biru. Song. Yo, Cahayu. Iki engko awake dhewe mulih ning omah. Gus. Berkah lak buka ya. Lho jam Toko ya Mas. ini tutup sesuk awan. Oh ya wis ana. Lah piye? Oh terah golek dino minggu. Apa? Yo Kowe ngrayu bojomu iso mau kapan bojomu? Ya tak apa-apane ora apa-apa iki bojo-bojoku dhewe kok. Kowe lho isomu apa? Bilang ini Putri pinarak sih Mbak Deni tetep ono kono karena ini pundutan. Nah, jadi mumpung Pak Sujud rawuh kira-kira ngersake lagu apa ya Pak Sujud Cil? Cil, kowe ngutak-ngutik gamelanku sesuk nek ilang pelunture berarti kowe jarah-jarah kowe. Iki lho, enek Aku ngerti kowe tuku gamelan. iki lho, Ning pelunture aja ngorot nek kancane ngono kuwi. enek sunduk ning kene lho tancep ning Mas. kene. Nggih. Mas. Pak, Jadi- nembang apa, Pak? Napa Pak? Manut jenengan ki kok. Untuk Mbak Deni, anu percil kersane duet kali garwane pun nggih. Wah, cocok. Nggih. Oke. Nah, duet. Nulodolaku. Apa Cil? Manut kowe duet karo garwamu. Siap. Anu botol biru lho Mas. Gak apa lah. Aja ngo botol biru Apik neh. duet kula niki mengke. Dalem nggih. Sae. Ayo Mas. Titik. Rrrr. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kerapentil, gak tahu nyapensil. Waktuku tolol, aku gak tahu yang nongol-nongol. Aku senggol-senggol, ku kira pesta gak taunya. Iki viral lho lagu iki. Viral iki. Iki Waktuku kecil apa Nduk? Waktuku kecil. Aku gak tahu Yang aku nggak tahu. mungil. Terus Ku sentil-sentil. sentil-sentil ngene. Terus gak taunya kira pensil. apa? ayo ra mau tutup megah aku takon lho. Apa Cil? Sentil. Ku kira pentil. Kukira pentil ternyata Pensil. oh pensil. Waktuku tolol, Aku aku tak gak tahu tahu yang nongol-nongol. Nongol. Terus Ku senggol-senggol, Senggol. ku kira botol gak taunya apa? anu botol. Kentol. Pistol. Oh, mistok. Waktuku gabut, aku tak tahu yang kriwut-kriwut. Terus Ku cabut-cabut, ku kira rumput, tak taunya rambut. Ya. Waktuku cangkruk, aku nggak tahu yang keruk-keruk. oh iso ta iki ya? Ku garuk-garuk, ku kira jeruk, ternyata jempolan. Gak balik. Iki, ya iki genti kowe. Ayo, Genti kowe. Lalu gue cedek kok yo. Grup ada wek grup. Dia wingi nyanyi ngono. Pas aku capek, aku gak tahu sing jemek-jemek. Heeh. Tak demek-demek, tak kira telek, ternyata mentok nelek. Aku iso kuwi. Pas aku turu, ora sida wong turu kok. Gak sida nyanyi. Mas, Ya, nadane belok. spesial kagem Ya. PT Selekta. Siap. Ya, dongakno Nduk. Nah. Semoga tambah jaya. Amin. Bertahan dikala gempuran-gempuran. Luar Wah, biasa. Tenan iki Sudah ngene, Cil. rugi. Awake dhewe kudu terima kasih Nggih. buat PT Selekta. Siap. Nyatane wayangan hari ini Cak Percil harus bisa. Mbak Deni ya tetap harus hadir. Heeh. Aku sak rombongan Harus. ya ditimbali sowan. Nggih. Mulane iki jenenge raketi kekadangan. Ora minggur wayangan, ora minggur tanggapan ning Betul. raketi kekadangan. Kekadangan. Muga-muga Pak Sujud dan seluruh PT Seluruh. Selekta tansah berkah selalu. Amin. Nah, tembangin apa? Nadane sawonan. Na. Udah. Oh, dudu. Apa teh? Dan aku kangen. Musik ae. Ayo karo gamelan. Gas kurang dhuwur. Oh iya. Aku manut Agus. Aku saiki manut Bisa. Agus. Kowe karo Agus kudu
Aku soalnya mantune Batu kene lho. Kowe ning Batu kudu tabik karo sing siap Gus.